Sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku ngenten. Ngenten nggih Ndara. Wah jane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah ditutukke ning ndasmu. Wah amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi Karo sapa? oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing ndadekke ku Janaka sapa? Sing ndadekke Janaka Siwa Togok. Ndadak ngene togok iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Mpok Togok, nek ra sedaya mangge Padang. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wae, ku ngaturke bekti ya wae. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet, wah bilung. Buktiku katur ya, wah. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wah. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wah. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, wah. Ya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wah. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wah. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Ae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gong Binathara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Ya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek
Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teka, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petro ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petro. lho nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok apa Siwa iki jare kakangne bapak aku ki sing tuwa dhewe nomor 1 aku nomor 2 bapakmu nomor 3 Bathara Guru terus kae bilung kae anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. TOG-OG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan iki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala apa to? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa?
Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, tata-tata. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wengah. Jian. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele iki ngene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegak. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Togog. Malah njijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Lasangku gending. Aneh ora. Kowe nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung.
wis jan malah ora karu-karuan. Dadine wong atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyanggok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjong ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya wis mangkat. Ana togang. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe kuwi wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina mboten wonten jamak limrahipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang Nolo Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Heeh, diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Heeh, iki. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Wilur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune tampan ana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar.
Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sakmangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sakmangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sakmangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martyukunda Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala jambu mete. Jambu dipunirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ah ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun nula garing ulun keparengake pelem pertangga jiwa ulun keparengake. Wah tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa Reng? Iki abab jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Ayo ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Indra wonten timbalan. Cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa. Dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra. Mareka ten prayatna semuriris. Mareka ten prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa ta tirta amarta tirta kamandanu omben-omben dening para dewa. Waduh jambune gedhe-gedhe ya, Truk. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Truk? Lonjong kaya ngono. Pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae, Truk. Iya. Menawi tetela mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon
lir kincanging risang mawe gandrung ing den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya nalika semanten pelempertangga jiwa jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget semanten ugi Ki Lurah Nalagaring Tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Ayo terus ndak selantek. Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papana ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Sewu lho Di. Mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Paduka Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik mongko menika papan suci. Menika papan ingkang mboten ate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Lah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelempertangga jiwa jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten lemut Purwadasina. Dalan nyuwun mapunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyuwun mriksa? Lah kok panjenengan Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun paring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampar menika badhe kula sandhang piyambak. Kula menika namung ngemutaken. Sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Suram Dewangkara kengken Liam netra pracenang nanging sukma moksang triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan dimaki
Aku diseneni wong ora ya nek. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh. Kakang Semar. Nala Garang Petruk Bagong. Nala Garang karo Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwadaksina. Yakin aku ora bakal setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nolo Garing. Iya. Kula ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Niki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon mraga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem, Kakang. Mboten napa-napa niki dinggo. Dinggo, mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun, Kakang Semar? Kula. Aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Anggere jak serius kok glece, jak serius kok menggok iki. Wis. Tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak bucik. Toyo wis iki kudu Ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Ndur.
Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ana. Ndur rene. Jan piyayi bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuk. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Sri Gandhi. Wara Sri Gandhi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae candha kowe. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Sembilan Suwa Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku. Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Era Pak iki. Aku kok kaya ora pangling le bengok. Muni truk. Petro. Ngapa Emil? Cejes ora ya. Apa-apa sih, ragan saneng nek wau. Gleleng. Wah, aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar, mbuh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati. Kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kowe jane gak usah ndangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Heeh. Aku kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan rondo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti ning Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel guluku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togok kok asuwek cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek Togok iki mung duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi. Biar modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan.
wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes glundung. Dil. Kok diel ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing ngolino prapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentolo aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti gegulek. Omongane ora cetha. Kelakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih, mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Edan. Wah, sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah, Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku guyu trima lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo? Arep ngopo kowe nutun Ndawarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa? Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak gerogoti otakmu kuwi tekaning pati. Dan iki Janaka kuwi sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ket mau. Wah, nggugu karepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedhes.
Ah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya, rujak polo padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyu jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Uduh. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula liar bangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong napa? Nek ora kelakon bangun trima dientengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetaning ati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lelakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong ajeng diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake bali marti Kundamane. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblithuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep apa? Nek wis krungu arep apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kowe kena nglaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepira keluputan ulun diagung pangaksana bugulun Bathara Guru. Ora dadi kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong
Bathara Guru ngendika kabeh waragate saka Kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong kepengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong kepengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine sineksen kiblat papat segara gunung isine ngruna wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar, Kakang Semar. Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah malih aku. Wah bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Sampeyan mau baca sumpah lho? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko nangure. Tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petro aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya Mas ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawaca ndak ya. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula. Isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ora malakama apa. Aga wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Aku malah sumbangan nes sing dijaluk. Mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah ora lokak malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sineng Kayangan. Upama kelakon tak pecah sirahe. Oh, nggih mpun. Kepiye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Setan to karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nur mahapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu aku seneng atiku. Matur suwun. Yen ana dajanane kula langsung aja. Piye kurang cetha? Waduh cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng Kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi
Janaka teng kayangan niku amargi nganten nggih Ndara sejatosipun Ndara niku sae sanget kok piyane niku nganten nggih Ndara wajane abot tenan tangane iki mer wangi mer ya ditutukke ning ndasmu wah amargi kula ngewangi Semar ngopo Semar dipejahi karo sapa oleh PLN anu napa oleh Bathara Guru terus kula nguripke Semar terus kula dadi Janaka sing ndadekke ku Janaka sapa sing ndadekke Janaka Siwatagak ndadak ngene toko iki lah kula ora ndek kanca sing ngewangi kula nggih Patagak nek ra sedaya manggih Padang Ati balen iki tanganku aja digoceki sapenake dhewe nek tok goceki aku ora iso ngopo-ngopo sing kiwa ora digoceki ya wong ngantil kiwa Ndara iki juruse kiwa tengen maine ngapake padake wong edan bebeda Bendara nyuwun pangapunten ya ora dadi ngopo alhamdulillah selamat Gong golek Ndara Werkudara kowe ngapa cok tumbak cucukane ora ngerti mau takokke kok bakon endi terus kula golekke aku ngono wah bandem ndasmu lho Ndra mbok ora golek sengsaraku aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora gawe sengsara ndak tuman sama ora ono koyo dadi gleleng mau arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho wah cengenges dadi Janaka glelenge ra jamak-jamak mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa ora izin ora wirang kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong sampun nyuwun pangapunten ora dikapokke bola-bali men njaluk pangapura anggepe penake dhewe nggugu arepe dhewe Werkudara klumah ping pindho mencolot saltoe main coprae waduh padake nyepelekke ora Janaka wonten maring adang mundur mir junguk nang kono ora ana nang mburi kono lha iki sing kawogan kok ora ana sinten Bagong salah meneh ora sing ngarake kowe iki sapa wong aku ora ngopo-ngopo lah nek aku perang kowe tak salahke wong aku ora perang kok ngono kuwi lho wong jiwa besar ngono kuwi ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae nesu kok barang dikalake kok wong kok ora entuk kalah Werkudara iki ora entuk kalah apa piye rewek cuwek ndasmu wah Gong mbok wis ngopo to Bagong nun kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh nggih nek kowe pengen bangun desamu aku ya bakal bantu tenane iya aku ki bendaramu kok seneng tenan aku bakal kelakon tenan tak bantu donga apa itu loh nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to nggih mula donga kuwi iso ngrancakake gawean oh nggih niku pun paling apik Werkudara bantu apa bantu jotos re jotos lho go ngerti bantu jotos iki enak lho ngapusi aku wae ya
Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki, Ndara.